mireng kabar bilih sang manembahan dumo suci mangertosi ilmu sangkan paraning dumadi menopo werdinipun panembahan. Wah, yo Arjuna lan Anoman bakal tak carwani opo tegese eling sangkan paraning dumadi. Eling utawa imut utawa ora lali. Sangkan tegese asale urip lan paraning dumadi tegese tujuaning urip. Tembung mau minangka pepenget yen manungsa mau asale saka kang gelar cakat. Yaiku Gusti kang murbeng dumadi lan kabeh menungso utawa sak kabeh kang duwe nyawa bakal bali marang Gusti kang maha kuwasa. Mula saka kuwi kabeh menungso kang diparingi jasad kang sampurna akal budi lan rasa pangrasa ati kang wening kudu eling marang kang nyepake jagat saisine. Kelingan ngono ora mung rikalane atur panyuwunan utawa rikala ngibadah, nanging kelingan marang kang kuwasa ing wektu lan kahanan kang kepiye wae uga ing sadengah papan. Supayane tetep kelingan marang kang kuwasa, mula tumintae kudu dicoko kanthi nyingkiri tumintak kang malisir saka aukraning agama lan nindakake apa kang wis didhawuhke dening Gusti liwat kitab suci kang wis diturunake liwat rasul utusane. Kuwi mau kudu dilakoni kanthi tulus lan ikhlas amung arep-arep berkahi Gusti. Amarga sakabehing manungsa uga jin kang dititahake mengko ing loka boko utawa alam kelanggengan kudu tanggung jawab marang apa kang wis lan bakal ditindakake madyapada. Matur nuwun. Salajengipun kados pundi panembahan kang tandharake mau uga minangka pengetan marang menungsa kang uripe nalisir bubrah langkah ora peduli marang tumindak dosa utawa karma kala. Wah, rumangsane urip ing alam donya mung urip dhewe ora ana kang nitahake mula gugu karepe dhewe. Kamangka sak liyane ing alam yo mau duwe tanggung marang sapodo-podo, nanging uga kudu tanggung jawab marang kang maha kuwasa. Sejatine wong kang mengkono mau yen dheweke gelem mikir mulat sarira hang rasa wani mawas diri kanthi ati kang wening, sejatine bakal ngrumangsani yen urip ing alam donya duwe tanggung jawab lan kewajiban kudu ngibadah marang Gusti kang kelar cakat royo. Ngibadah kang ditindakake mau minangka wujud yen ngrumangsani uripe ngalam donya mau ana kang nitahake yaiku kang duweni wenang murba lan masesa uriping manungsa. Mula yen apa kang dilakoni kuwi tindak kang nalisir saka tuntunan ing agama kudu ani tanggung jawab besok ing alam boko bakal antuk pewales hukuman kang abot utawa hukum karma jumbuh kelawan apa kang ditindakake ing alam padang. Semono uga yen tumintahe becik marang sapadha-padha lan gelem nindakake dawuhe pangerane mula bakal antuk ganjaran mapan ana ing swarga loka. Lajeng kados pundi
sang panembahan. Supados saged lestantun mapan ing swarga loka mekaten. Wah, mulo saiki marang wong-wong kang pemintak nalisir padha elingo menawa Gusti ora sare. Aja malah acak-acak marang liyane kaya kebo ngajak gupak. Mergo wong kang kaya mau bakal ngrasake hukumane Gusti neraka jahanam kang perih lan kena digamparake. Semono uga menungso kang wis tumindak becik mula kudu dijaga, kudu ditingkatake ngamali marang sasapa lan ngibadahe marang Gusti. Tak bisa kesane kudu padha saya ngakake kabecikan acak-acak marang barang kang bener lan ngedoi marang angkara murka utawa kemungkaran. Apa kang den tintake mau raknowal saka kitab suci wahyuning ilahi kaya kang wis dicontohake dening utusane ing madya foto. Mengono yen kepengen urip tentrem lan bahagya mulya ing swarga loka, Arjuna Anoman sembiko dawuh panembahan ngestuaken dawuh panembahan.